Warahmatullahi wabarakatuh. Kepangake nami kula Gunawan Yoga Riyadi saking kelas 11 absen 13. Kula badhe nyampekake pidato tentang layat. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Sejatine gesang namung mampir ngunjut lan kula kaliyan panjenengan sedaya boten sumerep kapan kita sedaya dipendhet Gusti Pangeran. Saderengipun monggo kita sedaya ngaturake puja lan puji syukur marang Gusti Pangeran ingkang sampun maringi kenikmatan marang kita sedaya sehingga kita sedaya saged makepal tanpa alongan satunggal menapa. Keparengane kula menika wakilan keluarga ingkang nandhang duka ngaturake agung menipun punawa dumateng para takziah ingkang sampun rawuh wonten dalem mriki. Paring kehormatan upacara pamataking layon almarhum Bapak Margidi namung donga pamaji panjenengan sawargi Bapak supaya maringi jempur kaburipun dipun ngapura sedaya dosa kalipun lan diputamake sedaya amal kesanipun. Lekap semana anggep kula matur boten balih kalih bebile wonten kalipatan kula nyuwun agunging ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.